Jual pancing model jangkar. Jangkar. Monggo sampean mirip ya, Mbak. Duduk nih. Duduk. Duduk, Sing jangkar kau. Sing model jangkar wonten. pancing jangkar lah. Ini kita. Urut aja. Ini buka aja. Ini kita. Sing ngeten tapi gede. Ikuti lah. Mana tulisannya bisa? Mbak, rakitan volume piroan? 3.000. Jelek jangkar gede lho, Mbak. Isi telu. Parah. Nah, kira ngagem dah. Parah di satu kok. Nah, iki kurang gede banget nonton. Ya Allah, meme sekotak, meme sikilku. Aduh, aduh. Sing gede ini sak meten. Sing gedene sak monten mboten engkang. Niki. Nggak usah dan, Apa nak? karena nggak usah dan menang. Ya ampun nih. Enten ngeten. Iki nalilahi. Kalau terusan. Kan mau jajan tok wae pengen iku, Nak.
Bingung sekolahan. Buka ngono, gak ono dadakan. Di anu no. Di puncak no. Ya, saya wonten sing lebar. Nggih, mboten enten mek niku mawon. Wonten enten ngriki. Ini ngalir ya. Nggih, nggih, nggih.